dari desa Pakunden Kecamatan Kutok Winangun Kebumen, anak sejati, putri sejati. Ya gitu. Lah, apakah dikenal? Nah, wong kaya kiye lah. Ya harus. Lah wong ben jrodog. Sampe ngerti maksudnya gelo apa ora sih? Gelo. Gelo, namung jenengan ngendika apa? Gelo kuwi gemblung. Oh, gemblung? Cara Sundane. Oh, gemblung iki mboten napa-napa. Ya dikenalkan. Yuk. Napa mawi wong mriki pun kenal sedaya kali kula. Kuwi kanca sekolahe Pak Lurah mbiyen. Oh, niki kancanipun Bapak Kasiman sekolahe bareng. Oh, sekolahnya di mana? Dulu di SMP Kosgoro. Oh, Kosgoro. Udenangun. Oh, ya. Ya munggah. Ya munggah lah. Ya mbok nunggak kayak gue. Ya namanya. Kula namine Eni. Eni, ya wis cukup rusak. Ane wis lah, Eni tok bae lah nang jenengane bae elek lah. Jejere. Nah, gue. Iya. Sing mlebu nang TikTok kuwi. Ini bintang TikTok ini. Kalau yang umum kan bintangnya bintang TikTok, ini bintang TikTok. Yuk. Kenalkan. Namanya Itu Sri Wahyuni. Pun diwakili nika. Oh, naminipun Sri Wahyuni. Wahyuni. Sri niku dununging pari, Wahyu niku kanugrahan Gusti. Amin. Niku dununging wadon. Dadi niki pari kanugrahaning Gusti tumuju wonten tiyang parestri. Apa kuwi ya? Alah. Wedange wuta. Si Mutana Berika yang ngarani nyong. Nyong. Aja ngomong. Iya us kelalen kok. Yang ini namanya. Kiye lakone babone. Halo. Ya namanya Ella Yuliana. Ella Yuliana. Status SMP. Maksudnya sekolah menengah pertama. Sampun mana pindo. Nah. Aneh ngomong wisamba bae nganggo SMP. Ki bojone Dalang Bayu kuwi. Oh niki Dalang Bayu. Niki Dalang Bayu mboten mangkat nggih. Mboten sing mangkat. Lagi mancing nang laut. Ya yang satu siapa? Halo Mas Aul. Halo. Kamu manggilnya apa? Li Aul. Sampean kepripun lah. Lah wong rame-rame gawa sinden bisu. Ya jejer. Kok bisane? Kenal lagi, kenal. Ayo ya. Ya. Halo. Lho maksudnya kowe kang omah terus tekan ngene jagung jam pira? Uma. Itu. Yang itu. Yang itu. Oh jam pira? Jam pira? Yang itu. Oh jam itu. Nah esok kang ngerti kowe bayaran rencana nggo tuku apa? Ate. Ate. Tuku apa? Ate. Tuku kayak gitu tuku apa sih? HP. Ate. Aku kan takon esok kang ngerti bayaran. Esok kang tuku apa? Tuku kayak gitu apa? Tuku apa? Ate. Oh, sate. Sate disindik. Walah angel temen ngomong karo wong gitu. Lah, tuku sate, maksudnya sate disindik. Oh iya ngono, sindike sing bujel.